Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Dini Ismail. Selalu pemirsa semuanya. Ah, colok mata nih guys. Rodaan guys. Langsung ini. Bener-bener masjid pemirsa. Sekalian pakai arisan juga. Niki. Permen iki. Kok salisan, guys. Pasang bulu mata. Lasu. Sik. Anu ini nanti. Pilek guys, pilek. Lu apa nyumbang saidik guys, guys santriwati. Nih. Apa? Gini ya, tuh. Tak gawak nih jajan. Takut nanti malam ada apa? Ayo mau. Nanti malam ada itu loh pemirsa. Anak pengajian, jadinya penyumbang saidik. Kok nanti anak dia tampil. Sandal tuh nanti ya, Pak. Saya duri. Oh, bagian guys. Apa nggak pernah ya guys, gimana? Tumbas no keripik namanya pemirsa. Aslinya kan 10 tak tumbas no lubah pemirsa. Saya berangkat per anak 10 biji ya. Kok nah, rongjinya. Sarin. Terus guys, tak berangkat, oke. Okay. Terus guys. Mak, kok santri kemana? Oh, terima kasih. Udah serem sembar be aku. Masa? Iya. Ya anu sak pabrik ini. Sak pabrik, guys. Pelangi-pelangi ya. Alangkah indahmu. Gimana Mak Sundi ya bar kok ono, guys? Ya. Nggih. Iya, kok mbuh. Mbuh, nomor piro ndekne? Nggih. Iki lho nak tampil. Tampile bar isak. Bar isak ya. Ya, cilikan sik ya. Wes, guys, nanti dilanjut lagi. Ya. Ya, terus. Berjumpa apa malah ngeplak ya, Le? Berjumpa lagi. Berjumpa lagi, we. Wah, malu. Ini toh, Kak Joya baik toh. Ala-ala ngono ya. Wis iso. Lah dik mang kowe. Ngono. Asyu. Wes. Asyu. Sopo sing marahi ngono? Ala-ala. Gak boleh. Nanti ditakuk setan. Allahu Akbar. Ibar maghrib pemirsa. Nanti langsung ke sana ya, Man. Latihan bisa. Latihan dulu. Ala-ala. Ala-ala itu lagu enggak?
sabu sih. Iya ya. Harum. Namanya apa? Wis kono. Latihan tiket gedet gedet tahun guys sawi ya guys. Kamu udah pakai tiket ini mak. Orang-orang pakai ketoro kok mak kertip-kertip tak goblok mak api. Gue tukang rias mbak Ocewi. Lo gara-gara diajur lo dapin lo. Dapin kayak semenung sopo. Kenapa? Ada tuh, karang-karang ngajur lo. Mau ngasih aku ngajur? Nggak bisa. Nggak bisa. Nggak ini orang-orang beli ngeri. Iya kak, tak pacak ngono guys, lapat-lapat eh. Piye? Kayak ini, kayak ini. Tutul, kayak mandi sih. Mana kak kelar? Alah, kau mau ngono tak? Nganggu iki lo guys, sarane di nang ini. Ayo, alon-alon, dulu. Ya? Yeah. Di kayak pinggirnya kene, lo singgirnya. Pilih mah. Sekes tak benek nang sekes kok. Ra karo-karuan malan. Iya, malan. Wong iki mbok wah-wahi kok gimang. Apa kok? Cek tak benek nang sek, guys. Iki jam 5 dapur. Oke guys, saya berangkat. Mas Mak tak berangkat di sini. Iya, hati-hati. Ngelek. Saya udah ngantuk. Ngotas pura. Tak usah. Aku tak gue minyakan. Ampunnya kau warung aku kok tengi. Jauh sama Edwin. Si Oma, aku tak ngonton sih. Minyakan jaluk main. Gak anggap modal. Ya, namanya. Nek njaluk ki penak. Sandalku ning ndi? Kae kok kae. Wis. Sandalan jape tak wis yo. Ki hawane kudu udan, guys. Wis. Ki mau nganu sak gredakan ning gone piye? Bar magrib. Iya lah ya. Pak, kok nak gapin nangis ya? Thank you.
Tepuk tangannya. Terima kasih. Ini tadi tampilan dari kelas 4 Dinia. Ya, tampilan yang kedua adalah tari dari kelas 1. Kepada santri kelas 1 mohon menempatkan di panggung. Nyampe rumah ki mau mulai aku nang omah ki kepikiran ambek Dapin mereka Dapin kuwi turu ki mau gak tak jak ya mak ya nang omah ki klip yo nang omah ki enek mae tapi oh kan yo ora koyo piye no aku biasanya tak jak lho tak jajan sampai ra kalu eling anake ye iki guys carane wong kene ngono kuwi banyune wis tak minum mergo oh, ngelak aku. Enak tahu isi, enak arem, arem-arem ada di mampu, enak selak mampu, enak keripik, enak donat. Gimana bareng lek ngatemi, lek ngatemi. Maunya tak jauh mulai gak gelem nih, kok apa lipah disik deh mang. Enak mel, kok nganu yuk, makku cangking lah, wangnya dodol mbak lipah mang. Gak melok. Terus, kok tak kandana nih pergi, kon mapak jam songo di Longkas. Lah aku yuk piye mak. Sing iki jaluk mulai. Lah aku tak mulai gak apa-apa. Monyo jajal golek nang dhisik tak goleki terus bareng ngono. Monyo gelem mulai koncone akeh nang kono. Wong calanang guys beda. Aku ki kepikiran anakku. Lanang nang omah turu guys ora tenang pikiranku. Mbah ngatemi mbok jen omah. Heeh, jek nang kono. Jek nang kono. Engko jam 09.00 kon marani lipah ngono jarene. Yo ngono ki guys ki mang keseruane. Ya urung sampe bar soalnya aku ki mau. Jane aku petah guys ning kono. Cuma piye yo? Anakku lanang ora melok. Dadi ne yo ngono mang. Iki mau acara wisuda Dini
Dini nih ya, apa mer? Pin? Wah, jenengnya aku angel. Di, bokis aku lali. Kau cecil, anu komentar jeneng apa guys lali aku. Pokoknya santri, sing apa jeneng ngaji neng gone Al Amin, neng setiap sore sing kelas 6 iku di wisuda, ngono guys. Lah ki mah yo rame sekali ya nek sing urung teko rawuh pemirsa. Halah alhamdulillah disambut dengan baik ki mah jajane yo. Sing sekolah ning kono yo ngekei pemirsa. Mbah sejinah, borong jinah aturan dari sekolahan 10 tapi yo nek sing anak wong sing gak mentolo yo nek sing ngekei 20. Ya 15 nek sing ngekeki banyu, nek sing ngekeki apa lingkungan-lingkungan sing cedak-cedak kono guys padha ngekeki dadi dindum-dumno sing rawuh tadi menghadiri acara apa Mel? Wisuda. Ya, tapi wisudane mang urung naik ke panggung guys. Ngono ya wis ngono pemirsa ya. Ditutup konten hari ini, terima kasih yang sudah menonton channel Dini Smosh. Dengan lebih cintam lancar, paling sehat, seger waras, panjang umur ya. Mbak Dini pamit, becik kita lo ketara, tete yang ngapik sampai ngelaran wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.